Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana cerita? Cerita niku zaman Nabi Sulaiman alaihissalam. Niku ana burung jenenge Warosah. Warosah niku burungnya gede. Nah, ana wong pikir yuk latare niku ana pitik kayu gede. Burung Warosah niku damel susuh tenggiku. Niku dadi nek ngendok niku ndok situk niku kenek dipangan sak jero wah niku mong sorong dino kangen sapi rondo wong cerita nah krono sing di omah niku pikir rong dino pisan burung Warosah niku ngendok niku wis dititahni dipenek ngoten enek doke dicubuk kanggo mangan rong dino biyen niku hewan-hewan niku Nabiullah Sulaiman alaihi salam saged ngomong kali hewan niku areng kaya ngoten burung Warosah niku sowan tenggene Nabi Sulaiman alaihi salam matur kula nyuwun tulung napa dan ajeng Nabi Sulaiman ndok kula niku angger ngendok dicupuk kali tiang sing kada uman niku tapi selalu mboten berhasil kula niki kepingin ngembangaken anak turun jadi uang niku entah-entah sembarang kader jika melok kendok ya gitu lah jika melok kendok ya gitu ngerti niku Nabi Sulaiman alaihi salam nimbali jin jin awamu takokon joko gunduk rumit gunung nek isi bulan niki katik menek cekelen suwek ngoten lho hareng sak durunge menek tuntung dok dipangan sak keluarga dadak enten sak cuwil si katik dimplok terus ana wong ngemis. Kasih dadi implek. Diwehno karo wong ngemis niku wae. Monggo kan kula sing talungane bendina mangandhek. Wong iki kula ge ajeng njupun tok ya. Insyaallah. Jarene manuk Warosah. Gak ilok kok ini gak melok ngeden dingkit toh lho bareng sing diwai sodakoh mata nuwun niki lho as sodakoh tu at pakul balak wat tau wilun umur sodakoh iku semula balak lan iso ndawakno meneh melane as-sahi qoribun ila Allah wa qoribun ila jannah wa qoribun ila nas wa ba'idun minan nar sedako nggih bareng tekan dhuwur
Jin siap. Ajeng rekam tiang niku. Mulai kat mudeng. Jin sing sidut dibuat nang jagat etan. Sing sidut dibuat nang jagat kulon. Burung warosah sowan. Anggone jeneng Nabi Sulaiman. Alaihissalam. Ya napa sing jaga susuh kula kok dibuat ngetan buang. Nabi Sulaiman dawuh, iya. Kalah karo keputusane Allah. Wong ahli sedekah iku dislametno karo Gusti Allah. Tonggo kula kali panjenengan. Sedekah niku mboten pandang gedhe. Senajan cilik aja kate diremehno. Ittaqun naro walau bisyukita meratin. Jagalah dirimu dari sentuhan api neraka walaupun kamu sedekah separuh kurma. Masya Allah. Ini jawabannya. Aqimis sholata li dzikri ngandung pandangan sing sampeyan kata.